Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Para bapak, para ibu ingkang minulya sedaya. Sareng-sareng monggo semana niatipun nggih. Mugi-mugi kita anginipun ngaspikanto ilmu ingkang nafi. Kadosaken lantaran kawilujengan kita sedaya donya ngantos dumugi akhiratipun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tafaqqadat thayr faqala ma liya la aral hududa am kana minal ghaibin. Wa tafaqqada lan mriksa toniti-niti sapa Nabi Sulaiman at-thayra ing manuk. Faqala mongko ngendika sapa Sulaiman ma li la aral hududa. Ma utai apa iku li kedue ingsun la ara ora weruh sapa ingsun al hududa ing manuk hudud. Amkana apa ta ana hudud iku melawa ibina setengah saking wong kang padha lunga kabeh. La uadzibanau yekti bakal niksa temenan sapa ingsun ing hudud adaban kelawan siksan syadidan kang banget. Au lad bahanau utawa yekti bakal nyembelih temenan sapa ingsun ing hudud. Au layak tiani utawa yekti nekali sapa hudud ingsun bisutan ing kelawan nganggo burhan utawa dalil bukti mubinin kang jelas. Famakasa mongko kendel sapa Nabi Sulaiman ghair ba'idin hale ora suwe. Faqala mongko ngendika dadi famakasa niku dhamire kena nanggon Nabi Sulaiman kena nanggon hudud. Ghair ba'idin hale ora suwe. Faqala mongko ngucap sapa hudud. Ahadu wis weruh sapa ingsun bima kelawan barang lam tukit kang ora prisa panjenengan bi kelawan mah waji tukalan teko sapa ingsun ing panjenengan ming Sabain saking negara Saba bina bain kelawan nggawa berita yakinin kang jelas di mawon sing nggih artosipun kirang langkung. Wa tafaqqadat thayra faqala ma li ala arul hududa am kana minal ghaibin. Dan dia memeriksa burung lalu berkata, mengapa aku tidak melihat hudhud, apakah ia termasuk yang tidak hadir. La u'adzibannahu 'adaban syadida aw la adbahannahu aw la yatiyanni bisultani mubin. Sungguh aku pasti akan menghukum dia dengan hukuman yang berat atau kusembelih, ya kecuali ia datang kepadaku dengan alasan yang jelas. Famakatha ghairu ba'idin faqala ahattu bima la uhid bihi juga bin sabin bin abain yakinin. Hud-hud telah berkata, faqala ahadtu bima lam tuhid bihi wajituka min sabaim binabai yaqin. Hud berkata, aku telah mengetahui sesuatu yang belum kau ketahui. Aku datang kepadamu dari negeri Saba membawa berita yang meyakinkan. Ini wajatu imratan tamlikum. Wasitimawon nggih. Antosipun ngeten. Wa tafaqqada thayra faqala malik la arul hudad. Saderengipun Nabi Sulaiman menika mriksa
kalian burung-burung atau manuk-manuk, kewan-kewan. Ika setenipun ngeten saderenge menika. Anna Sulaiman alaihi salam lama faragha mimbina ibetil muqaddas azaman alal khuruj ila adil haram fatajahazza lil masir wastajabtu wastashabtu junudahu minat jini waling siwat tair dan seterusnya pun jawani mawan nggih diwaca ndak suwe arape ngene mawan Nabi Sulaiman kelawan nerangaken niti-niti utawa mriksa barisane manuk. Merko Nabi Sulaiman menika badhe dateng Mekah. Badhe dateng Mekah nggih menika Abdul Haram. Tanah yang suci. Nah, panjenengane badhe tindak dateng tanah haram Mekah menika siap-siap berangkat wonten ing Mekah kalian sinten? Jin, menungso, manuk lan kewan-kewan alas. Nuli diangkat dening angin hingga darat wonten ing tanah haram. Dados menika saderengipun Nabi Sulaiman berangkat menika kan sedaya dipun kumpulaken. Jin-jin dikumpulke, manuk dikumpulke, kewan-kewan alas dikumpulke kabeh sapa sing arep melu ingsun supaya kumpul nang kene sik. Lah setelah dikumpulkan ada yang belum datang. Sapa sing urun teko? Hud-hud iki kok ora ketok. Iki nang ndi? Dadi la arhududa am kana min ghabin. Apa hud-hud iki ora teko termasuk golongan wong sing ora teko apa pancelik durung? Ra ngoten. Lah niki aslipun ngoten. Jadi badhe tindak dateng Mekah haji usana hud-hud hud-hud niku manuk. Nek cara sak niki manuk pelatuk bawang. Ngertos manuk pelatuk bawang nggih? Nah niku jenenge nek cara Arab iku hud-hud, lah nek cara Jawa niki manuk pelatuk bawang sing cungure napa merah niku nggih. Nah niku niku nek cara mbiyen, nek cara nang basane Arab niku hud-hud, ning nek cara manuke cara sak niki manuk napa? Pelatuk bawang lah. Kewan-kewan alas wis do kumpul kabeh do kumpul lah iki kok urung ketok pelatuk bawang iki. Lah akhire sak sampun ngelatan ora antara suwe famakata gerbait faqala ora antara suwe pelatuk bawang menika jumedul. Jumedul niku teko ujug-ujug ngaten ta. Ujuk-ujuk teko tiba-tiba datang spontanitas teko jeng ngomong atu bilam tuhibihi saya melihat sesuatu yang engkau tidak melihat. Maksudnya melapor kali Nabi Ibrahim, Nabi Ibrahim, Nabi Ibrahim, Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman kula semerap menapa ingkang panjenengan dereng mangertos. Saya tahu saya melihat sesuatu yang engkau belum melihat. Wajitu kami sabi bin apa yakin dan aku pergi itu karena apa? Pergi di negara Sabah dengan membara berita yang yakin. Anak negara Sabah itu negara yang Bilqis. Bilqis itu ratu wedok sing apa itu kedadiane antarane menungso karo jin iku jenenge ratu Bilqis. Sesuk keterangan sesuk mawon. Iki nek diterangke wong suwe nggih. Dadi niki intine ngoten. Ketika akan pergi ke Makkah menjalankan haji, Nabi Sulaiman kala wau niti-niti senggurung teko manuk napa? Manuk hud-hud utawa manuk pelatuk bawang. Lah setelah itu terus mengatakan, "Ya Nabi Sulaiman, sebetulnya saya ini adalah dari negara Sabah." Membawa berita yang yakin ini beritanya. Nah terus sekarang kesananya dengan numpak apa? Perahu apa kapal terbang? Pesawat durung ono nih. Nah ini nek cara nanggon kitab itu mengatakan fahamrat hurih
Nabi Sulaiman sakwadiyo balani manuk-manuk jin terus kewan-kewan alas doyon dere Nabi Sulaiman meniko numpak angin fahamlat hurih tadi numpak angin penjenengane sakwadiyo balani ngantos demiki meriko. Nah, terus saiki sampean upama takon lah angin kok poso ditumpaki. Wong angin semribet kok nek ditumpaki ketok wae ora. Lah iki lah nek cara kados kula penjenengan. Nah nek cara kula penjenengan sedo angin itu memang ada tandane semribet. Ning rupane kaya ngapa? Mboten wonten. Ora ana rupane to nggih? Mergo awak dhewe iki terbatas. Lah iki Nabi Sulaiman tindak dateng Mekah sak wadya bala, jin-jin, menungso, kewan-kewan alas kabeh dikumpulke sak usik kabeh kumpul kabeh terus fahamalat hurih ila Abdul Haram. Terus digawa dening angin. Angin kabeh dimuat tekan kon Masjidil Haram, tekan Masjidil Haram padha mudhun kabeh arep nindake salat nang kiwa tengene Ka'bah. Tapi ternyata wonten berhala kathah. Lajeng wonten mriku mboten estu nindakaken salat. Mboten nindakaken salat amargi kiwa tengene Ka'bah wonten berhala pirang-pirang. Lan meneh berhala-berhala itu memang banyak di situ. Dan Nabi Sulaiman tidak diperintah untuk menggempur arca. Memang tidak disuruh. Nah, oleh karena itu semata-mata akan menjalankan sholat tapi gak jadi sebab wonten berhala. Lah ora digempur, ora tugasnya Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman memang tidak ditugaskan untuk menggempur berhala. Menika ngaten. Paham nggih? Ah terus saniki pembahasan terus mesti Nabi Sulaiman kok iso numpak angin iki kepiye? Wong angin iku ora ketok. Lah iya iki nek cara pandangan kula penjenengan semanten mancen angin iku gak ana rupane. Ning mesti ana tandane semribit. Nah terus piye? Iku pancen dikersake Gusti Allah. Jadi Nabi Sulaiman tindak atau pergi ke Masjidil Haram itu memang dikehendaki oleh Allah. Lah sampun wong sabang sekula terangaken kowe dene Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku ya duweni swiwi napa mboten? Nabi Sulaiman nggih mboten. Nabi Sulaiman tuh tidak punya sayap. Ora duweni swiwi nek cara Jawa. Asal Nabi Muhammad, Nabi Muhammad ya ora. Lah kok iso bisa ngono? Iso Isra Mi'raj ila Sidratil Muntaha. Aniku Nabi kita. Asa iki Nabi Sulaiman saking Baitul Maqdis ngantos dumugi Masjidil Haram kok iso? Lah mulane iki kekuasaane Gusti sing gawe angin menika sinten? Allah. Sing gawe kula panjenengan sinten? Allah. Lah nek upama Nabi Sulaiman numpak angin saking Masjidil Aqsa tekan Masjidil Haram iku ra ya pira uwen to? Mergo sing nglakokke niku sing gawe Lombok, sing ngecat Lombok sinten? Nah, sing gawe angin. Nek upama Nabi Sulaiman to nggih ra iso. Mula Nabi Sulaiman diusi. Sulaiman dalem Gusti, kowe keren teko nang ingsun. Ingsun Allah. Bola balamu jin-jin setan, oh setan apa iku? Kewan-kewan alas, menungso sing arep dimelokno kowe, ayo kumpulno. Unggi, lajeng Nabi Sulaiman kerentek, kerentek, wis iki bolo-bolo kundi, saya tak kumpulin kabeh. Lah akhirnya ngantos, kados wau hudud wau kok turun teko endi enteni, rangaten. Akhir buapeh buablas tekan Masjidil Haram lah. Sak derengipun Nabi Sulaiman anggenipun rawuh wonten ing Masjidil Haram menika sak sampunipun bangun Masjidil Aqsa. Nah, setelah Nabi Sulaiman membangun Masjidil Aqsa, niki terus berangkat tindak dateng Masjidil Haram. Masjidil Aqsa Palestina, ngertos nggih? Mesti ngerti kabeh. Nah, estunipun jane ngeten.
Napa Masjidil Aqsa dibangun karena Nabi Sulaiman? Estunipun ngeten. Kerajaan Nabi Sulaiman itu kan kerajaan yang indah, yang hebat. Termasuk raja dunia. Raja dunia itu empat. Yang Islam dua, yang kafir dua. Ngeten nggih. Raja Islam dunia itu empat niku. Pertama Nabi Sulaiman. Nomor loro Iskandar. Sinten niku? Dzulkarnain Iskandar. Iku sing Islam. Sing loro Bukhtunnusar lan Numrud. Raja Numrud kalian sinten? Bukhtunnusar nek cara umum Bukhtanasar. Nek sajane sing bener Bukhtunnusar. Nek cara kita sing bener niku. Nek wong umum ra mesok kira-kira mawon. Malaikat, malaikat sapa? Ngizrail dikira-kira mana sing bener jare malaikat Ngazrail sing bener Ngazrail orang Israel sing bener ki Bukhtunnusar ora kok Bukhtanasar Bukhtanasar ora Bukhtunnusar ajeng ngeten sasampunipun bangun Masjidil Aqsa Masjidil Aqsa niku kan masjid yang penuh peristiwa sok sing calone gimat ini diajal ngi ngarpe Masjidil Aqsa menikam binjang saat sampuni pun bangun Masjidil Aqsa lajeng tindak haji wonten ing Makkatul Mukarramah. Lah apa kok dibangun estuni pun kerajaan Nabi Sulaiman itu di bawah Masjidil Haram Masjidil Aqsa tadi ngertes kula Nabi Sulaiman itu kan nabi sing sugih kaya raya. Kerajaan merupakan emas. Kerajaan iki emas. Saiki ana kerajaan kok emas sing ngendi ana? Ha niku sugeng-sugeng sak donya niku Nabi Sulaiman menika. Kerajaane emas apa-apa ni emas. Nek ora kok njuk WC-ne barang saka emas ki ya ora. Bisa ya ora saka emas. Aku rame kaya Donald Trump mawon. Nabi Sulaiman nggih mboten. Mana yang perlu? Nah, mulai nek do ngerti masyarakat mereka kiwa tengene Masjidil Aqsa menika ra masyarakat Islam. Nah, niki sing sulite teng mriku niku. Palestina menika Islam-Islam. Kiwa tengene Masjidil Aqsa itu semuanya domisi apa orang-orang penghuni kabeh sapa jeneng ini pribumi Islam. Ning sulite pegawene iku kafir Yahudi niki sing repot. Ngertos ta ya nggih? Dadi nek Palestina meniku Islam. Penduduke niku Islam kabeh. Nanging Yahudi ya siji loro. Sing dadi pegawai negeri, sing dadi aparatur negara itu kabeh wong Yahud, Yahudi Israel. Lah niki mlane repot mrikone kon tentrem yo angel. Sebab ini pertentangan antarane Yahudi karo Islam. Padahal ngene iki lho, Indonesia niki penghuni kabeh sing swasta-swasta iki wong Islam, ning tentara polisine wong Yahudi. Repot mboten? Atau mereka ini mengatakan mereka malah sulit akan didamaikan itu sulit. Terus terang nih orang Yahudi itu tidak mempunyai negara. Negara ini ngerebut. Malah orang Yahudi ini elek. Luwe elek katibang Nasrani. Orang Yahudi itu lebih jelek, lebih parah jeleknya daripada orang Nas. Tapi bukan berarti Nasrani lebih baik. Semuanya tidak baik. Sebab inna dina indallahil Islam. Paham mboten? Tadi mona zaman kok ngopo to Israel kok ben gojek ben arep jatah senjata rasito, arep damai rasito, arep damai rasito. Terus bae saya kira tidak mungkin akan bisa. Sebab napa? Penduduk iku Islam ning tentara polisine napa? Wong Yahud. Gampangnya pemerintahan ini loh, pemerintahannya pemerintahan Yahudi, nanging sing dipemerintahi wong Islam. Kira-kira saged damai mboten? Sulit. Padha saged.
niku lho, paham saya nggih? Lah iki hanya sekedar sekedar mengerti jane ngopo to kanggone wong sing sing pengalaman-pengalamane mungkin ngopo to kok sulit ke didame ki ngopo? Kok sulit-sulit ke ngopo ngono. Iki asline ngaten menika, kula aturi pirsa, masalahipun ngaten. Dadi nek masyarakat Islam ning sing dadi penguasa iki wong Yahud, Yahudi mula ora iso di dameke, sulit nek didameke. Ngaten nggih? Hampir cukup ben Indonesia niki mawon Islam kabeh mawon repot kok. Ngerti nggih? Sing pejabate pegawe niku wabe do Islam, sing ora Islam ya ana, nggih to? Nanti kok sing meni-meni kon guyub rukun ya angel apa mboten? Angel. Lah mila sehubungan kalian temen niku adanya make akan pemilu itu saya menghibur pada masyarakat agar yang tenang. Ngaten nggih? Maksud kula semua masyarakat khususnya sing podo ngaji mengketekan mangsan pemilu ora perlu gawe ujar-ujar sing hok ucapan sing mboten sae mboten perlu. Saya hanya mengajak supaya ibadah kepada Allah. Malah lucu, saya mengajak kepada ibadah beribadah kepada Allah, pendekatan diri kepada Allah. Supaya apa? Ati ini ora panas. Sebab ana wong sing ngaji iku sing fanatik karo partai. Taturi preso, partai iku ora iso nglebokke swarga para rawuh. Mboten saged. Dadi upama ana kiai ngomong kene partai iki mlebu swarga, kiai goblok iku. Tidak ada. Ora ana. Ono parti iso nglebokke swarga, partai swarga mbahmu wong. No. Jangan seperti itu. Aja percaya. Pimpinan masyarakat upama ketepatan pas Pak Kiai sing mlebu partai iki. Nang iki wae, engko nang swarga. Astagfirullahaladzim. Kok nyebut sampean nyebut Pak Kiai. Ngoten nggih. Nyu sewu kula niku elek-elek goblok-goblok lho nggih sok nguping kalih mukti niku. Nggih to? Nggih. Sok nguping teng kuaripan arep kula goblok kula nggih nyantel. Ngoten niku. Hados mudi pesene Pak Mukti ngeten lho. Sering-sering tunggu Pak Mukti sok ngomong nek ngaji dipikir diangen-angen. Ora ngoten? Nggih. Kula tetap serak selalu mengingatkan bapak-bapak, ibu-ibu. Ngaji dipikir, dititi dibener apa bener salah. Aja dumeh ngaji karo Pak Kiai. Mesti bener belum tentu. Senajan jenengan ngaji kali kula, sampean angen-angen omonge mukti bener apa salah. Lho ngoten lho. Lan sinten mawon? Ngaji karo mukti bener apa salah? Rungokke, cocok apa ora karo undang-undang agama Islam? Takokke karo Pak Kiai liya. Ngoten. Aja dume ngajirin terus puasa bolongkoan karo Pak Mukti wis mati urip nderek Pak Mukti. Wah, aku sing konyol. Nggih to? Pokoke mati urip agama Islam mesti bener ora kena ora. Lho, ngoten nggih. Tapi niki jenengan sinau sengaji kali kula kedah angen-angen. Ngoten nggih? Kudu mikir. Mukti ngajari masyarakat supaya berpikir, tidak boleh jadi kambing. Kambing ngerti to? Kambing itu turono nggih, rene nggih, rono nggih, kemelaku nggih. Lah niku biasane wong sinang partai ngoten niku. Wong NU apa nang Muhammadiyah apa nang Al Irsyad apa dalu arek napa-napa nang biasa nang partai ngoten niku. Malah biasane seorang pimpinan minta supaya dikultuskan. Wah, aku dadi pimpinan, wah aku dadi kepala hebat. Aku kabeh supaya aku kabeh. Saya tidak seperti itu. Saya tidak seperti itu. Saya menghibur pada bapak ibu kalau mengaji di tempat saya agar dipikir. Saya tidak menginginkan bapak-bapak, ibu-ibu mencintai saya, sama sekali tidak. Tapi cintailah agama Islam, cintailah ilmu agama, cintailah Al-Qur'an dan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
ora seneng ora kuwi ra apa-apa. Ning pokoke Quran hadis sing dadi pedoman. Paham mboten? Nah saiki apa ora seneng kok ngaji nang wedi kena ora apa-apa. Sing ora seneng sengit duit nek weruh aku sengite pol kena. Mboten apa-apa kenging-kenging mawon. Dadi ije isen karo moti nang galengan lek ngaji. Rasmane wigati kita delok kok krasa-krasa suwe-suwe kok pengajian moti kita cocoke karo kitab kok ya padha. Cocoke Quran kok ya padha, cocok karo kitab kok ya padha. Tapi aku ya wis kadung tiasno mbiyen cowa-cowa. Cowa-cowa ya teko gak ngerti rembug kusumpel-melu ana. Ya yes, aku tak kira-kira nang mburi wae lah. Rapopo nang galengan rapopo. Mboten napa-napa. Ya oleh ganjaran, oleh ganjaran. Ran-rane oleh. Sing penting apik, lela, ikhlas. Ngoten nggih? Wis saiki sing penting ngaten mawon. Lajeng kula ngaturi pirsa napa niku mengenai babagan masalah ikut. Sampun wong salah masuk kula terangaken. Ittabi umma unzilalaikum min rabbikum wala tadabbi min duni auliya aqli lamma tadzakkarun. Sira kabeh supaya manut apa wae sing diturunake saking pangeranmu. Tegese manut Qur'an. Maksude kita semua sebagai orang muslim wajib mengamalkan isinya Al-Qur'an. Wala tadabbi'u min duni auliya qalilan ma tadzakkarun. Tidak boleh mengikuti ucapan-ucapan siapapun saja kecuali firman Allah dan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kecuali seorang pimpinan yang mengatakan pada masyarakat, mengajak agar mendekatkan diri kepada Allah agar beribadah. Maksudnya wala tatabi min duni auliyaa qolim tadzakkarun. Senajan panjenengan ki duwe sapa wae sing disenengi, pimpinan sapa sing disenengi, iki nek ngendika nang panjenengan ngejake ngejak apa? Nek ngejak masalah donya aja. Nek ngejak masalah ibadah monggo. Paham mboten? Lah umume nek masyarakat ra karo pimpinan seneng to nggih? Lah upamane nang masyarakat ku ana pimpinan masyarakat ngajak-ngajak panjenengan. Seso arep pemilu noblos iki noblos iki noblos iki aja manut. Mudeng mboten? Lah, sing dene apa? Nek ngajak ngibadah. Senajan sampean wis aku wis ngenangen iki silakan. Maksudnya ora usah ketok-ketokke partene, ora usah ketok-ketokke aku napa-napa. Ampun. Ndak ndadekke resah. Lah kula senenge sing tentrem mawon. Sepisane wala tattabi'u min duni auliya qalilam madad tadzakkarun qalilam madzakkarun. Sithik banget wong sing do gelem mikir. Aja sok man karo ucapane pimpinan sapa wae nek ngajake nang nggon masalah do. Pimpinan sapa wae, mbok kiai sapa wae sing ngajak nang sampean, ngajak nang partai, ora usah dinut. Paham mboten? Ini dawai Al-Qur'anul Karim. Kejaba nek panjang pimpinan iku ngajak-ngajak sampean supaya ibadah, ngejak ngurusi nasibe besok iki piye? Monggo. Senajan sampean wis duwe angen-angen aku sesuk arep milih iki, silakan iki urusane panjenengan. Nini ana wong kok ngajak-ngajak sampean sesuk malah iki sesuk ana bas iki ora perlu. Ngaten nggih? Teko jap mendel mawon, sing penting atine ngibadah kedhateng Allah mawon. Eling, ini dunia sudah tua. Ini tahun berapa? Meh 2019. Iki saya tua nggih. Congolas iki tekan sak lanjute iki kira-kira arep ana apa? Ngerti napa mboten sampean? Aku ya ora kok. Wis sing penting ngaten mawon.
ngati-ati nggih. Kula namung pesen kalih sedo masyarakat. Ora perlu ngugem-gembule puatin iki. Iki lho sing penting ngurusi slamete kita mawon nggih. Dadi iki tahun 19 hampir datang, hanya berapa waktu? Sesuk ta niki? Tilka ummatun qad khalat salam. Sing wis-wis yang akan datang, ini akan ada apa? Ora ana liya gejoba awak dhewe tak korup dhateng Allah kemawon, nggih? Sak bisa-bisa sing tambah lek ngati-ati menika dina arti ketambah tahun, tahun baru. Ah, selamat tahun baru ngono jarene nggih. Nah, kula niku rada ndukung nek karo kaya Pak Yusuf kelas selamat tahun baru niku bagus, aja selamat Natal. Sewu nggih. Iki tahun sing arep teko menika sajake kok rasane kok suasana itu agak sulit. Kleming iki ngemper nyindir-nyindir mawon, arep ra ngomong sing sak pasih. Ora ora diparengke Gusti Allah. Ayo piye? Sing penting ngati-ati, nggih. Engko arep ana apa-apa, muga-muga paring slamet. Insyaallah sedaya sing ngaji kali kula paling selamat kabeh nggih. Ning sling ngaji sing ikhlas nggih. Ana apa-apa ana apa wis muga-muga paringi slamet. Ngoten. Dening eling nggih. Aja sembrono. Iki aja sembrono. Kula semantur bola-bali dina-dina semakin tambah dina menika saya tambah mboten sae. Sing mboten tambah sae niku wonge. Nek dunia ini itu so cepet, so cepet, so cepet, so cepet. Jadi menungsa ini so rapatnya apik, so rapatnya apik. Antara apa itu seperti kita gunake ucapan itu eling lan was. Ini sebuah cekli nggih? Eling lan was. Ya kula nang pesen sing do sekolah, sekolah ki bisa do ngaji ben do ngerti. Gue nek do ngerti karo hukum Islam, karo agama, ranjuk akhirnya, oh, jebul agama Islam gue kau ini. Mula bocah sekolah gue do duga-duga, do edan-edan, gue mergo ora ngerti ilmu agama. Orang ngerti akhlakul karimah, orang ngerti ngilmu-ngilmu nang kon agama Islam, wani wong tua yo biasa, zina yo biasa, pacaran apa meneh, pun niku masalah orang ngerti. Uta kadang-kadang ngerti ming sepintas. Lah niki mulane bapak-bapak ibu-ibu sing do duwe anak sekolah, sabisa-bisa usahakan kon ngaji. Ngaji mboten kudu mriki nang sinten mawon monggo. Supaya napa? Mesake bocah iki ben ngerti ilmu agama Islam supaya apa? Matine ben mati husnul khotimah. Niki lho. Nek kula mboten masalah serik, masyaallah mboten wonten ati serik menika. Kasihan. Tadi niki sesok upama tahun yang akan datang tambah tahun ini semakin tambah saya ini pun lan kita kalau tidak pesan apa sak bisa-bisa bismillah masya Allah layasukul khaira niki sak bisa-bisa diamal ke nge? Yang ke niki uraku dumeng nek iso layasukul khaira Allah bismillah masya Allah seribu su'ailallah masya Allah kenapa niki? Makan bin mati famin Allah masya Allah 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 menapas saya tak ke ini apa mau rapat itu masya Allah masya Allah masya Allah rapopo insya Allah ini tambah saya ini pun mana ini cara yang pernah ini ku selamat tahun baru muka-muka tahun baru ini paringi selamat terang nonton ke ini cara aku lagi saat terusnya paringi selamat lanjut saya ini apa mau selamat Natal ke biye ini apa mau ngomong esang kok ngucapkan selamat. Saya sudah bertahun-tahun mengatakan itu tidak boleh gitu tidak boleh bisaan kipun ngomong pun sering-sering ngerti ini wong esang kan tidak boleh mengatakan selamat Natal. Natal ini bukan Nasrani itu nih Nasrani tidak boleh aja selamat tahun baru ngerti mawon sing bagus selamat tahun baru ketepatan itu nah selamat Natal orang semang ngomong. Iki urusannya wong Nasrani. Ora semang melu-melu lah wantes. Kalau zaman kelingan iku. Ada orang yang ditanya,
seorang kiai, bagaimana Pak Kiai kalau jadi presiden itu perempuan? Jawab dia ini, haram, tidak boleh. Saya masih ingat. Lah setelah dia nyalon presiden atau nyalon wakil presiden, ditanya, bagaimana kalau jadi presiden perempuan? Ya tidak apa-apa. Itu namanya esok tempe sore, esok dele sore tempe. Nggih mboten. Lah iki yo ana mawon. Sing ngomong napa niku? Selamat Natal. Biyen nggih sih dadi MUI. Bagaimana hukumnya ucapan selamat Natal? Haram. Nggih. Asa iki mau nyalon presiden, nyalon wakil, gurung dadi. Belum jadi. Selamat Natal, sudah berani mengatakan selamat? Coba bayang. Ini belum jadi. Alangkah hinanya akidah dijual dengan jabatan. Masyaallah. Nauzubillahi min dzalik. Mulane sak meniki sabar wong sak bang sekolah matur. Ulama-ulama saniki ra do turu. Nggih. Ulama kuno do tangi, nggih to? Mula nek ulama kuno padha tangi, masyarakate padha turu. Ana wong tangi, wong meleng nggugah wong turu saged napa mboten? Ning ulama saniki mboten. Ulama saniki ulama do turu, masyarakate modar. Apa iso? Ulama kok nggugah wong mati? Saged mboten? Lah, niku nek areng ngerti. Untung sakniki masih ada kiai rakyat tumbuh piro-piro-piro sing gelem amar ma'ruf nahi munkar. Jadi saya sampaikan bukan hanya sekarang, dulu pun begitu. Dan saya masih ingat dulu waktu ngaji di Mbawen Semarang. Heh, sak mongso-mongso, ngaten to? Wong aku iki nek nerangke sak anane. Kiai kuwi nek dadi pejabat pemerintah ora apik. Cedak-cedak wae ora apik apa meneh kok? Nggih mboten? Pak Kiai kok dadi bupati. Ilang kiyaine, gari. Lek ngomong mutike nggo dasar nggo hadis Nabi. Syarul ulama alladzina ya'tuna ila al-umara. Eling ulama kuwi ulama sing cedak-cedak karo pejabat pemerintah. Ning api-api pejabat pemerintah sing gelem nyedak nang para kiai, sing gelem ngaji karo kiai. Iku. Dadi nek ana kiai kok cedak-cedak karo pejabat pemerintah niku saya napa mboten? Ora apik apa meneh kok? Nah, saged paham mboten? Kitape kula kalih wong-wong akeh niku padha. Kitape Monti karo Pak Kiai-pak Kiai sami. Cocoke padha. Masalah perilaku kok ora padha. Ini nafsi-nafsi monggo. Sing terus terang saya sampaikan, orang Islam jangan sampai mengatakan selamat Natal. Aja melu-melu, nggih? Lanjut saiki upamane duwe anak kok sekolah ke nanggon Kristen. Ha iki jamaah ngaji ki yo ana. Donge sekolahke nang negeri, sekolahke nang umum apa sekolahke nang nggon agama, nang sanawiyah apa nang aliyah. Nggih to? SMP, SMP umum, malah SMP bangsa Nasrani. Ana apa ora? Tiange pundi? Mboten mawon. Sabisa-bisa ampun lah. Nek duwe anak sekolahke aja sekolahke nang nggon lain agama. Sekolah kena nggon negeri utawa nang khususe wong Islam sak bisa-bisa sekolah ana ing sanawiyah apa nang aliyah sing agamis. Wong iki mau nek upama suwe-suwe ora apik. Mangertos ya nggih? Dadi kula nyewu. Aja kok nek pandangan umum niki lho, pandangan umum niki wah Pak Presiden iki oleh partner kiai. Hebat iku. Iki kanggone wong ndase jeplok. Ngertos iku?
kanggo ne wong dasen jeplok iku wong PPO utawa wong tolol. Ini Pak Kiai wah hebat. Salah apa? Sijine pengalaman. Ayo, atau sijine ya pengalaman. Sisi pengalaman umum, sijine pengalaman agama. Hebat iki, wah iso di apa jodoke bagus. Engko bisa nelor bagus. Ayo nek ra telek ngono to. Iki nek cara pandangan umum ini bagus. Kalau dipandang dari segi ilmu agama, ini tidak bagus. Mulai nek gelem ngaji, sing bener. Milih yang sing bener. Saya tidak akan memaksa. Ini harus bagaimana? Tidak, ini urusanmu. Saya independen. Jenengan aja milih napa mon, ini urusan panjenengan. Aku ora pernah maksa-maksa. Ning milih yo sing bener, sing apik. Dadi nek cara umum lho iki nggih. Kiai dadi presiden utawa wakil presiden, saya mboten. Ning janjane nek cara agama saya mboten. Justru orang yang tidak baik. Sebabnya napa? Kiai kuwi nek dadi presiden utawa wakil presiden mesti ilang kiai nek. Nek cara nang hadis Nabi saban wahabutan sulit rupa-rupane angel wahwane lan pasti akan menurunkan derajat di sisi Allah. Saban habutan ini hadisnya Nabi. Waqala bi al-kiya la tatluban indal muhaini manzila in kunta tatluba indana simansila. Hei wong Islam, nek kepengen kedudukan sing dhuwur nang ngersane Gusti Allah, kalau menginginkan derajat yang tinggi di sisi Allah, jangan kau punya harapan mempunyai atau keinginan mempunyai pangkat yang tinggi di sisi masyarakat. Nek isi kepengen derajat dhuwur nang Gusti Allah, kepengen isi dadi wong sing takwa, ayo saiki ora usah kepengen dadi wong sing pangkate nang masyarakat gedhe, ngoten. Mudeng badan. Lah nek kepengin pangkat dhuwur nang ngarsane Gusti Allah, ora usah kepengin ngarep-arep dadi pejabat. Paham badan? Berarti nek kiai dadi bupati awon apa sae? Awon. Bupati dadi kiai dadi bupati elek. Ngoten nggih? Mudeng dereng. Kadang-kadang ini diulak balik ra mudeng-mudeng ngono. Kiai iki meneh dadi bupati elek para rawuh. Asline kiai dadi gubernur elek mbahne. Saiki nek kiai dadi presiden utawa kepresiden buahne elek ing elek. Wah, mudeng dereng. Iki nek arep ngerti. Arep moti cocote ngene kasar kabeh berdasar. Ora asal mengomon. Asing sampean ngumpamane ning meneh kula moti opo angin nyate cot suwek. Nggih to? Dadi nek cara Quran jadi pimpinan, jadi presiden atau wakil presiden itu merupakan cobaan, bukan merupakan kebanggaan. Ini Quran. Saya sampaikan pada masyarakat. Apa ya kira-kira Pak Amin Ma'ruf ora ngerti? Ya mesti ngerti lah. Kiai kurang ngerti, jeneng kiai bodoh. Nek kiai ki mesti ngerti insyaallah lho nggih, jenenge wong niku wong. Jenenge ana sing ngerti ana sing ora, mungkin klideng. Gitu. Mungkin apa? Nah, mulane sebagai seorang pimpinan, seorang ulama itu jangan ke organisasi atau parpol. Nah, kalau di organisasi atau parpol lah itulah akibatnya. Coba cara dangenangan mawon. Iki nek dangenangan Ma'ruf Amin kuwi jenenge iki to? Amin Ma'ruf, Ma'ruf Amin. Sinten? Ma'ruf Amin. Nah, kuwi janjane nek kok nyalon kok wakil presiden iki jane ngrugekke wong NU. Nggih to? NU nek dadi pecah nek kaya aku ngono ya malah seneng. Nggih to? Iki nek secara logikane ngoten. Dadi nang kono kuwi janjane
ngrugekke wong NU dhewe. NU dadi ora fokus. Yo arep karo sing Jokowi, arep nang Prabowo. Mergo apa? Iku sing ngarani, ya iki Pak Kiai iki wis rapatek normal iki nganggepe ngono. Nggih to? Nah iki wis habiyen takoni selamat Natal dos pundi? Haram, asa iki? Iki kurang dadi lho. Kurang dadi wis muni halal. Apa meneh nek wis? Dadi ya pipine wong edok ya halil. Nggih to? Sakeras-keras napa? Mukti keras. Takoni, saya memang orang keras. Saya yang keras. Keras apanya itu kira-kira? Sama nak terus ngeling-ngeling apa-apa ya. Moti itu orang keras. Sekeras apapun mene dadekke pejabat pemerintah, dadekke bupati apa dadekke napa? Presiden apa menika presiden? Wah. Siung entek. Taring hilang. Niki lho, tau deni. Moti wong keras kok dadekke bupati mesti hilang taringe. Sungut ilang, brengos langsung protol. Aneh wong ora dadi dadi sungute ke senajan putih-putih malah menambah asik. Lho. Ya. Aja sok ngina karo wong brengose putih. Bojone telu karo ngopo? Ya Allah, daripada sepaneng nggih. Para bapak sapa ibu ing kami lho sedaya. Ampun. Kula terasaken nggih. Cara Al-Qur'an jadi pimpinan itu merupakan cobaan atau kebanggaan? Cobaan. Cobaan. Ngerti nggih? Amula mula sesuk upama sak bisa-bisa tekaning pemilu ki dijaga tentrem ke masyarakat. Mas alhamdulillah ini urusan yang penjangan sedaya, nggih? Wa kana thori yaqulu law anna 'abdan amadallahu bi jamil ma'murat illa an yuhibbu dunya illa nudiya ali yaumil qiyamah la ru'us ahli jami ala inna hadha fulan bin fulan qad ahabba ma abghadallah. Imam Thori ngendikaken ngeten. Andai kata lamun ana wong ngabekti dhateng Gusti Allah waget ngleksanakan sedaya perintah-perintahipun. Lau anna abdan abadallah bijami'il ma'murat, upama ana wong kok bisa nglakoni kabeh perintah Gusti Allah lan Rasulullah. Tahajud iso, duha iya, jamaah iya, sembarang dengan perintah iso ngelakoni kabeh, tapi masih mencintai dunia, isih seneng karo gebiar donya, isih seneng karo pangkat donya. Dengarkan alam inna hada fulan bin fulan qad ahabba ma abadallah. Wong sing bisa nglakoni perintahe Gusti Allah sembarang dengan iso tahajud, duha, salat jamaah, nopo kemon saged. Nanging masih mencintai gebiar donya, iku besok nang dina kiamat. Nang dina kiamat nudia akan dipanggil oleh Allah. Ila nudia yaumil qiyamah ala rusulah. Besok wong sing kaya ngono iku bakal dipanggil karo Gusti Allah ala ru'usil jami, di muka pimpinan-pimpinan masyarakat, pimpinan-pimpinan negara. Terus pun diomongke inna hadza fulanun bin fulan qad ahabba ma abghadallah. Hei wong-wong para pimpinan masyarakat di besak donya iki sapa sing pimpinan ngrungokno. Ngerti yo? Inna hadza fulan bin fulan, sesungguhnya fulan bin fulan ini mencintai sesuatu yang dibenci oleh Allah. Ini besok dari kiamat.
inna fulanan bin fulan qad ahabba ma abghadallah. Sungguh fulan ini, fulan bin fulan, mencintai sesuatu yang dibenci oleh Allah. Ini upama cara dikira saiki ya, sesungguhnya monyet bin bedas ini, nah, ngerti bedas, monyet bin tekek, mencintai sesuatu yang dibenci oleh Allah. Ngerti monyet? Ngerti. Monyet ben ketek. Monyet ben ketek iki lho nyenengi perkara sing disengit Gusti. Iki besok nang dina kiamat ngaten menika. Lajeng dah pundi? Fayakadu lama, fayakadu lahmu waji yasqutu minal khajal. Mergo diundike karo Gusti Allah. Wong sing diunek nanti langsung pucet malu. Terus akhir terus budi fayakadulah muwaji yaskutu, hampir saja wajahnya itu semuanya dagingnya akan lepas terkupas. Karena apa? Karena malunya dikatakan di umum di masyarakat yang banyak oleh Allah naudzubillah. Jadi niki lo seneng dunia ya seneng nih ojo terlalu. Paham nggih? Lah mote jek seneng isi seneng. Wis dinasro Quran kok wae nau li hubbil khairi. Asati menungsa iki mesti seneng donya. Ning aja kebangetan, seneng ya seneng ning kanggo sarana akhirat, kanggo jembatan kanggo sangune akhirat. Paham mboten? Dadi aja kesenengan, nek seneng donya aja kesenengan. Nek kesenengan iki akhire gados niku. Lah upamane seupamane dua dingene ngene-ngene. Wis to, iki ora paneng sapa? Mbah kiai, mbah gudu, iki sok bakal dipanggil karo Gusti. Kiai kok kemikrik karo donya, iso dipanggil inna hada fulan bin fulan qad ahabba ma abghadallah. Kiai ben ketak ini ano, mencintai sesuatu yang dibenci oleh Allah. Tadi kiai ben ketak. Nah, ketek ben kiai. Nah, ini mencintai sesuatu yang dibenci oleh Allah. Nyun sewu. Sak bisa-bisa ning wong Islam itu ya rukun karo wong Islam. Ngaten nggih? Nek cara nang kon Quran ra ngeten. Ya ayyuhalladzina amanu la tattakhidhu adu wa adu makum awliya. La yattakhidhil mu'minuna al-kafirina la yattakhidhul mu'minul kafirina awliya min dunil mu'minin. Sak bisa-bisa duweni kekasih ki ya wong mukmin. Aja kok duweni kekasih wong sing ora iman. Nyun sewu nggih. Sak bisa-bisa kita itu kenalan ya silakan. Ini nek duweni kekasih kesenengan iku ya aja karo wong sing ora Islam. Anjuk kepiye saya? Tidak boleh. Neming masalah. Bar-bar nyambut serabungan nyambut gawe, ngerti nggih? Serabungan nyambut bisnis nyambut gawe. Itu tidak boleh nyambut gawe bareng-bareng wae. Kono tukang batu aku ya tukang batu. Kono Islam aku Islam. Kono apa? Kono Kristen aku Islam. Bareng-bareng nyambut gawe mboten napa-napa. Campur mboten napa-napa. Aku tukang kayu. Saya tukang ayu, aku tukang batu, kancaku ya tukang batu. Mungkin aku Islam, dhewe ora Islam. Niki keng-keng mawon bareng-bareng ngoten kok. Sing gak kena itu lene syirkah ngene lho. Ngerti syirkah? Koalisi, gabungan. Bisa nggawe rumah sakit ke ya wong Islam karo wong Islam. Aja wong Islam karo wong Kristen iku tolol. Mudeng mboten niku. Ndak boleh. Bisuwon upama panjenengan iku nang rumah sakit, nyusewu lho nggih. Upama muga-muga aja lara. Ning mati ya ngono. Ya ora. Lara-lara ning bisa aja ora usah sampai masuk rumah. Upama kok mlebu kepeksane lho, kepeksane ke masuk rumah sakit, itu rumah sakit sing Islam. Paling ora rumah sakit negara umum. Aja kok rumah sakit sing kombinasi karo Kristen, aja. Ngerti mboten?
Lenggarjo niku nganake napa niku? Apa jenenge? Rumah sakit napa jenenge? Ha iku ora Baton niku apa jenenge koalisi karo Suban apa jenenge? Waton-waton apa? Suban waton-waton apa? Waton urip apa waton apa? Lah itu nek koalisi karo wong Kristen ndak boleh itu. Ngerti? Aku enggak dong wae. Kalau wingi ditangkep karo Mas Kaji Ihsan niku. Apa kowe ora ngerti? Aku mung turu seleni-seleni tok iki apa iya apa ora masyaallah. Ya wis lah wala na'amaluna walakum. Ini kan sudah digariskan di Al-Qur'an walakum lakum dinukum. Ini sudah kita kan sambut mawon. Wis agamamu ya agamaku, agamaku agamaku, agamamu agamamu. Wala na'amaluna walakum. Niku. Masyaallah. Deling-eling. Kula mung pesen, nek kepeksane lara kepeksane sakit aja nanggo sakit Kristen utama rumah sakit sing kombinasi karo koalisi karo apa? Kristen. Engko lek sing Islam, paling ora sing umum. Kowe RST ngoten lho cara ngriki nggih. Cara Magelang nang RST, utawa nang RSO Magelang. Aja nang Garjo kuwi. Aja. Ayo wong mung masalah radong ngerti yo. Aja dume anak kiai to dinut dan anak kiai iki nek salah ya aja dinut. Mudeng mboten? Masyaallah. Cukup kiai mau nek salah aja dinut apa meneh kok meng anak kiai. Kiai ki ora kabeh mlebu swarga, apa meneh kok anak? Cukup kiai ki urung mesti mlebu swarga. Anak kiai ya guru mesti. Anak ulama jare ngendika Sayyidina Umar, al ulama ngeten niku warasatul al ulama dakhulul jannah kaping ulama-ulama ke bakal mlebu swarga ya ulama sing duweni kriteria atau sing duweni napa cerita-cerita sing duweni napa niku ciri khas papat sidik amanah tabligh patona kiai kok tukang goro aduh kiai kok anak kiai kok celunyak-celunyuk karo wong Yahudi itu kudu kiai teleng ngerti mboten? Cukup kiai ku cedak-cedak karo pejabat pemerintah ki wis elek nggih to apa lek cedak-cedak beleh duit wah iya ngisor medak ngisor jejak dhuwur ngejak ngisor nyegrok dhuwur. Anak kula ngoten teko, alah masyaallah. Ana sing sing ngomongen, ha niku ajeng nyengi njenengan. Oh alah aku ora apa-apa sangi disaingi masalah donya. Masyaallah, ndak ada apa-apa. Nek kula mboten sama sekali ndak ada apa-apa. Kula upama keping rumah sakit tak deki-deki saken mawon go apa? Apa saiki kiai tugas kiai ngejak golek duit? Nggih to? Mboten. Kiai ngejak masyarakat supaya ibadah, ngejak masyarakat supaya takzim karo Gusti Allah, takzim nang Rasulullah, mengabdi kepada Allah. Ra ngoten nggih? Lah mula bisa dadi pegawai ilahi. Ngoten nggih? Pegawai ilahi. Ha saiki pegawai negeri ke apa kira-kira iso? Saged mawon. Pegawai negeri dadi pegawai ilahi iku malah ganjarane gedhe ning nek iso lek niat. Pamadan. Jadi abdillah terus abdi biladillah. Piye abdillah kan maksudnya mengabdi kepada Allah, orang mengabdi kepada negara. Lanjut saiki pegawai ilah itu bagaimana? Hayatuna li hayati din, pengdine sahabat. Hidup kita adalah untuk agama. Nah ini hidup kita adalah untuk agama. Maksudnya kehidupan kita setiap saat itu curahkan untuk agama demi agama Allah. Asmunuko, wong sing dadi pegawai negeri, iki yo bisa dadi pegawai ne Gusti. Ora ora iso ke ora, iso mawon. Asa iki sebagian waktu untuk
negara. Mengabdi kepada apa? Negara. Kejopo mengabdi kepada negara juga mengabdi kepada saged napa mboten? Saged. Mong wae apabila terjadi kontradiksi ini yang harus lebih diutamakan harus agama. Upamane contoh saya komandan tentara atau polisi. Hei tentara, polisi, selesaikan ini kerjaan. Wah, anak buah ngerjake. Atur ana laporan. Hormat, mohon maaf saya mau jumatan dan ndak boleh. Wah iki komandane ora oleh. Njopo kudu ngutamake perintah komandan. Ha iki jenenge le pegawe negeri niku kalah ngalahke karo pegawe Gusti. Hanya pegawe Gusti Allah harus berani. Mohon maaf saya mau jumatan. Kudu ngono. Ini namanya pegawai ilahi. Jadi pegawai ilahi itu sakit mau dikombinasi karena apa? Pegawai negeri, negara. Sakit apa kan? Sakit yang penting hayatunan dunia di hayati din. Hidup kita adalah demi kehidupan agama. Jadi kalau kontradiksi antara dua pihak ini harus kita prioritaskan masalah agama. Paham ini ya? Sakniki niki niki negara ngon dhewe niku negara nggih rada mawut-mawut to nggih. Korupsi kathah mboten? DPR sing korupsi kathah napa mboten? Wong Islam napa mboten? Njur kira-kira sok salat napa mboten? Salat napa mboten? Salat nggih. Njur salate wis apik apa durung kira-kira? Nah. Deling-eling nggih. Awak dhewe ra semang kepingin-pingin kaya niku. Deling-eling, tak durung bisa. Zaman akhir itu yang banyak menjadi pengikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah orang-orang rendahan. Wong-wong cilik sing dadi pengikuti Rasulullah sing akeh. Nek nah, semang gedhe-gedhe biasane ora wong senenge kelenceran tok. Rono buang duit, Rene buang duit, Rono buang duit. Mereka tu terturah duit ni. Ane wang cilek, wang genyek wek kurang. Gitu. Aku piye? Apa nak kau dolan? Boro-boro dolan. Kemangan ni kurang. Mangan ni utang kau no utang kene. Rangat tu toh. Yo ono sing kau ngono kui ni ora kabeh. Ya arepe kaya ngono. Ning tetep tunduk taat karo Gusti Allah lan Rasulullah. Lah mulane Rasul ngendika sing cara Jawa ning sok sing dadi pengikutku sing okeh manut-manut karo tindakku yaiku wong-wong sing jelata. Wong rendah-rendahan, ora ku wong kaya raya. Sebab sing okeh wong kaya raya iku do dolan-dolan nang luar negeri nek cara sakniki, poya-poya rekreasi. Ayo buang duit go apa buang seurep. Dolan-dolan ana nang di nang Nederland, nang Belanda, nang Saudi, nang di kelenceran, ditekke duwite, rugi lek golek. Lah kanggone wong sing agamis, wong sing pancen agamane itu kuat. Begini. Dalam agama Islam itu tidak ada aturan untuk mewah. Hidup untuk mewah tidak boleh. Sederhana. Lah ngono to? Lah wong Islam iku supaya hidup sederhana, jangan mewah ndak boleh ning mewah-mewah. Jadi aja seneng dadi wong mewah. Apa pekturan teng aja ora usah. Mesti aja seneng dadi wong mewah. Mewah ngerti to nggih? Wis ngerti. Anjar piye? Upama diparingi kelonggaran rezeki. Rezeki diparingi melimpah. Iki supaya tanjakno kanggo ibadah mbah sumbangke nang fakir miskin mbah kanggo batu nopo atau nopo sak mampune iku nek diparingi rezeki sing melimpah kanggo sedulur dulur kekno mergo apa butuh kene ana nek ra ana ngono jenenge ra ana maksude nek dong pas ngoten nggih to dong pas ana aku pas ana rezeki dulure kei sapa sing miskin dikei. Iki nek cara aturan Islam ki ngono kuwi. Ora kon gedolan-dolan, nyak-nyakan nang Amerika, nang cara ngendi ngono wae. Ora ngono kuwi. Dadi apa? Utamakan dulure piye? Dulure duwit apa ora?
gablek iso nglipet apa ora. Delok. Aja micek. Karena dulure micek. Aluweh sepenting aku urip, dulure nemodar luwe. Lah iki wong ora apik. Angger wong ini mesti ora apik. Nah sing apik tas pundi? Delok dulure. Ngerti dulure gak iso nglipet ning aku kahanan ya gak kaya ngene. Ya nek ana kene mengepas ya wis ning ngepas. Ora ngono. Panjenengan kuwi ya wis ra apa-apa. Nene iso behono. Mergo apa? Iki termasuk ganjaran gedhe nulung karo famili karo kerabat utawa sedulur. Ngertos to nggih? Dadi agama Islam tidak mengajarkan hidup mewah, hidup yang sederhana. Jur upama diparingi rezeki sing melimpah supaya ge ngamal salih utawa ngamal jariyah. Iman-iman apa mboten? Ah, semeni boten ra wong ra duwe kuwe. Ana sing duwe mesti mengko-mengko. Nggih to? Biasane nek wong ra duwe ra ngoten. Ujare ana, coba aku wong duwe. Wong gak maca lho, laran bebedang. Omong-omong, coba aku dadi lurah tak aspalke klopo sindas kan. Angone dadi lurah tenan urung karuan. Nggih mboten? Malah bisa dadi lurah malah puwelite sakaruan. Nggih to? Monggo sok ngono kuwi. Coba aku dadi lurah. Konone tak aspale kabeh, tak dumindhok. Niji-niji. Upama kok dadi lurah tenan urung karuan, lali karo janji-janjine. Nggih mboten? Iki biasane iki lurah ngendi wae padha. Banyak napa? Banyak napa? Promosi. Nggih to? Nek aku luweh-luweh mawon aku mengomong ngomongke apa anane mawon. Niki tadi kula nyun sewu kadhi sangat nggih. Sing penting zaman akhir niki hari-hari semakin tua semakin banyak waspada, nggih. Ana apa waspada, eling-eling lan waspada, nggih. Delok negara kita nggih runyah ranye, pejabatnya nggih do korupsi, kakes do korupsi. Ah coba piye? Sing nang DPR korupsi. DPR ora wakili rakyat to nggih. Dewan Perwakilan rakyat. Dewan Perwakilan rakyat apa Dewan Perwakilan bejat? Napa? Ane Dewan Perwakilan rakyat iki ora kok ngono kuwi ora korupsi ora. Nek kudune iki janjane sing mulyake masyarakat dhewe ora mung wakil. Awak dhewe sing diwakili iki kudu bagane luwih akeh. Nggih to? Wong Dewan Perwakilan apa? Rakyat iku ora kudune mung sithik-sithik wae lek nang ngono sing akeh iki awak dhewe malah awak dhewe ra leh apa-apa. Nggih to? Niki nek cara diangen-angen sok kualik-kualik. Ha sing gawe napa nika? Yang menginginkan KPK supaya ndak ada itu sing akeh ra DPR. DPR menginginkan supaya ndak ada KPK. Mergo apa sok nangkep-nangkep soale samar. Samar disadap. Mula DPR do ngomong, ya jangan menyadapi saja, sing penting itu pencegahan. Nyapa dunia arep maling iku kok. Nggih to? DPR milar maling mawon. Disadap kono sadap kene, serik karo KPK. Mergo apa? Nyadapi terus ngono. Ana kita wong masyarakat tetap bantu adanya KPK bantu mboten? Seneng mboten? Seneng. Kudu seneng. Ngertos to nggih? Andai kata ndak ada KPK bumbuan. Bobrok luwe bobrok ngoten. Oh nggih ana KPK mon jek kaya ngono kok. Apa KPK ra tuduh korupsi? Endi ana wong ra korupsi? Tatakon endi ana ra korupsi? Ah sing ini pejabat sing dhuwur korupsi ngisor ora korupsi. Abel gedes. Nek sing dhuwur korupsi ngisor sing mesin apa? Endi ana bupati ra korupsi? Nggih. Malah ini selamat dadi ra bupati. Nek apa mung dadi bupati ra ya malah ra selamat. Ah dadi bupati upama nyun sewu lho sing nyalon bupati ora dadi iki malah alhamdulillah. Ana dadi bupati malah golek sesuk arep mangan sapa ora malah payah. Aku ra nyedhi sampean Purwadi. Aku darane nyindir karo Purwadi ya ora nyindir sampean ya.
Orang yang ngeplak mau dong. Muhammadum basyaro lakal basyari. Muhammadum basyaro lakal basyari. Bal huwa kal yakuti bainal hajari. Bal huwa kal yakuti bainal hajari. Muhammad Muhammadum basyaru lakal basyari. Bal huwa kal yakuti bainal hajari. Bal huwa kal yakuti bainal hajari. Orang yang sangat cinta anak, istri dan harta pasti berani melanggar aturan agama. Semakin banyak kolongan pasti menimbulkan perpecahan umat, menghilangkan perdamaian. Muhammadum basyaru lakal basyari. Muhammadum basyaru lakal basyari. Bal huwa kal yakuti bainal hajari. Bal huwa kal yakuti bainal hajari. Orang yang cocok apa yang dilakukan Nabi dan para sahabat itu ahlu sunnah Nabi, khususnya dalam masalah tauhid yang terpuji, bukan masalah fikih yang telah dimengerti. Muhammadum basyaru lakal basyari. Muhammadum basyaru lakal basyari. Bal huwa kal yakuti bainal hajari. Bal huwa kal yakuti bainal hajari. Mari kita kembali bersatu Islam saja. Mari kita kembali bersatu Islam saja, sesuai Quran hadis yang jadi pedomannya. Sesuai Quran hadis yang jadi pedomannya. Muhammadum basyaru lakal basyari. Muhammadum basyaru lakal basyari. Bal huwa kal yakuti bainal hajari. Bal huwa kal yakuti bainal hajari. Saya ulangi,
bapak-bapak, ibu-ibu, menengok sekalian kulo, upomo kok salah, ras mang manut. Nggih. Ngaji kali sinten mawon. Terus apa? Ngaji ku diangen-angen isine apa, isine pengajian apa, bener apa salah. Karo mukti utawa karo liyane padha. Tadi saya mengharapkan, saya menganjurkan pada semua masyarakat sing ngaji wonten pundi kemawon, aja sok kesusu manut dhisik. Aja kesusu manut, pikir. Ngoten nggih? Bener apa salah? Senajan jenengan ngaji mriki, ngaji karo mukti bendina, Ahad ngaji, Rebo ngaji terus tetep sampean angan-angan. Mukti tetep ngajak masyarakat supaya jadi masyarakat yang benar. Sebab dengan kebenaran itulah akan mendapat keridhaan Allah. Dadi sapa wae arep kiai kudu kiai sing golek kebenaran iku oleh ridane Gusti Allah. Nah, sing ora gelem golek ridane Gusti Allah iku berarti wong ahli neraka. Sewu nggih. Dadi arep kiai punyai santri, bu santri, sinten masyarakat iki sak bisa-bisa sing penting bener. Golek sing bener. Golek bener, nek sing bener iku sing oleh ridane Gusti Allah. Sing ora oleh ridane Gusti Allah sing ora bener. Deling-eling nggih. Dadi intine ngaji karo sinten mau monggo terserah ning sing bener. Aku ora ngomongke pokoke aja ngaji roro ngaji ngonku. Sama sekali tidak, belum pernah saya mengatakan seperti itu. Bisa sampean sing jeli, sing cermat, lek angen-angen iku. Sing jangan apa sing disairke mutike apa? Dangen-angen bener apa salah? Lan sinten mau jenengan sing ngaji kali sinten mau monggo. Ning dangen-angen sing bener sing dinggo sing salah aja. Tentu kemauan yang saya pelajarkan dari masyarakat adalah yang benar, ngoten nggih? Mergo dengan kebenaran itulah akan mendapat keridhaan nang Quran wis dijelaske wa a'ridu 'anil jahilin, berpalinglah kamu sekalian dari orang-orang yang bodoh. Lah orang-orang bodoh bagaimana? Kebiasaan orang bodoh itu tidak mau mencari kebenaran. Sekalipun bernama ulama, bernama zuama, dengan nama zuama, ulama al-kiram, ulama al-karim, upamane nanging kok ora gelem golek kebenaran, itu namanya orang bodoh. Senajan kiai, senajan ulama, tidak mau mencari kebenaran, itu namanya orang bodoh. Sebab al-alimu man ya'mal, yang dinamakan orang alim iki wong sing nglakoni ilmune. Nek ora nglakoni ilmune apa? Wal alimu wal jahilu sawa. Wong bodoh karo wong goblok, wong pinter karo wong goblok bodoh. Ngertos mboten? Sing jenenge wong alim ngopo? Man ya'mal innamal alimu man ya'mal. Sing jenenge wong alim apa? Wong sing gelem ngamalake ilmu. Wong alim kok ora ngamalke ilmune karo wong goblok, luwe apik wong goblok. Nek ngono milih kok goblok mawon sampean. Nggih, yo aja. Wong goblok ki ora panggonane suket. Nang swarga ya swarga suket, yo aja lah. Milih dadi wong sing pinter, sing oleh ridane Gusti. Dadi niku nggih, kula matur aja salah tampa, nggih. Senajan jenenge ana jenenge Pak Kiai, ngoten nggih? Nama-nama kiai, nama ulama, nama zuama ning kok ora gelem goleki kebenaran. Tekse ora gelem goleki endi sing bener sing tak lakoni. Ora gelem goleki kebenaran, itu jenenge wong goblok. Ngerti mboten? Padha Qurane padha warid anil jahili padha. TOLOL jenenge napa? At-talalu wal telo sawa. Ya Allah, kene iki nek ngupas karo kiai yo sak enake dhewe. Nek ngupas karo basa pejabat yo sak enake dhewe. Aku netral kok. Nang partai ora, gablek partai ora. Ormas ora. Ora duwe apa-apa, ormas ora duwe. Mau bebas. Aku ndelok wong NU bisa, ndelok Muhammadiyah bisa. Malah enak. Bisa rono rene. Nggih to? Cek siki bisa ndelok rono ndelok kene. Oh, nek wong NU ki senenge tahlilan. Oh ngono. Oh nek wong Muhammadiyah ki ora gelem tahlil, ngerti tadi ini.
Oh nek wong mahli apa jeneng mamate ora gelem donga kunut. Anjene wong eno donga kunut. Iki wong kabeh iki sing ana dasare kabeh. Ming sono perpaduan utawa bantahan niku lek saking PPO ne. Mergo saking apa? PPO, TOLOL. Nek sing ngerti ya ora semang dibahas-bahas. Tahlil ya luweh ora luweh, nggih to? Wis mati ditahlilke luweh ora ya luweh, telken ya luweh ora oleh. Telken apa-apa. Ora telken. Oh, kekamandulah. Ngono sampean. Lah kok telken? NO, ora ngono to? Nek wong ahli ngaji ngerti. Oh, nek sing ditelken iku cara Imam Hanafi lan Imam Syafi'i. Ahli ngaji ngerti. Mergo apa sok ngaji kok. Ora NU karo Muhammad yang mboten. Cara Syafi'i karo wong Hanafi telken, nek wis dipendem telken. Ana cara Imam Malik piye? Gak cara Imam Malik ora usah ditelken mergo nang Madinah ora ana wong nelken wong mati wis dipendem ya wis ora mang telken. Iki nek Madinah. Nene Imam Hambali makruh. Ya ini namanya bicara yang secara ilmiah. Orang larang sapa-sapa. Nek cara Imam Hambali makruh, wis dipendem kok ditelken makruh. Nek cara Imam Malik ora makruh, ning teko ora usah. Alasane ngopo? Mergo Madinah nang Madinah ki ora ana wong nelken. Sing wis mutafaq ali iki nek lakinu mautakum la ilaha illallah. Lakinu kinal kina sobat sirka kabeh mau tak ing pira-pira wong sing wis arep mati. Ano? Tadi wong sobo wae sing wis arep mati disunatake nal ke iki sudah mujma ale. Hanafi, Maliki, Syafi, Hambali sudah kompak ijma. Bapak itu sudah ditelken. Nek wis arep mati telken la ilaha illallah. Ane wa amat telken pada dabdi famukhtalafun fi. Nebes mati dituruk dipendam kok ditelken. Nah iki sing persisian. Cara Syafi'i tetep telken, cara Hanafi tetep napa? Telken. Nek cara Hambali makruh, nek cara Imam Malik ora makruh, ya pokoke ra semang ditelken. Paham mboten? Kira-kira niki keterangan sithik niki engko bali kelingan mboten? Darah lali ngono. Ini ilmu agama. Coba saya perhatikan nggih. Yang saya sampaikan itu ilmu agama. Ingat, orang yang selalu mencintai agama, orang yang selalu mencintai agama dan mengamalkannya, pasti Allah akan memperhatikan. Teling-eling. Mula wong Islam ki senengo karo agama Islam, senengo karo ngilmu Islam. Wong Islam ora seneng karo ngilmu Islam, malah senengi umum. Kleru. Teling-eling. Wong Islam kudu ngutamake Islam. Upama anak sampean kok sekolah tok ora gelem ngaji, zalim iku. Ngertos? Ya zalim. Udune ki awal wajib ora isine marifatul ilmi istiqan iku. Aja ngesok sekolah tok, kudu karo ngaji. Ngaji kanggo sangguning pati. Kabeh lucu iku ape karo mati ning ra dong kateki karo mati. Coba sapa sing tuwa-tuwa niki. Mudha tuwa-tuwa to? Rumang saya remati ora. Kadang-kadang lali. Pak Badang, eling mati mboten sampean? Eling bojone. Wis serangan nek jenenge nek wis biasane wis umur bangsa 6 ke atas, nyu sewu. Sing diangen-angen iku mbing sesuk ke mbok saiki mbok sesuk. Ra ngoten-ngoten niku. Nek sing bocah-bocah niku urung angel, wis angel. Ya orang sing penting ngerti dhisik ngono lah. Paling orang ngerti. Ni nek wis ngerti lanjung kok suwe-suwe dadi seneng. Ngoten nggih? Maksud kula uwabeh jamaah sing ngaji mriki sak bisa-bisa senengo karo ngelmu agamane Gusti Allah. Berarti ngelmu Islam, senengo ngelmu Islam, senengo nglamalke ilmu Islam. Deling-eling. Wong sing seneng ilmu Islam, seneng ilmu Islam, seneng ilmune Allah, mesti diperhatikan oleh Allah. Amin. Nah, insyaallah ora bakal keleleran, nggih. Tadi atine wis sing wingi urung seneng saiki seneng nang ilmu agama Islam. Seneng nang kon agama Islam. Amal sok sithik, insyaallah kita diparingi seneng karo Gusti Allah. Nek kita diparingi seneng karo Gusti Allah, insyaallah disembadani menapa ingkang dados penyuwunipun, nggih. Muga-muga kula panjenengan sedaya dipun paring ana ilmu yang nafi. Amin.
dipun dadosaken golongan tiyang salihin, dados golongan ahli swarga sedaya, dipun tebake saking neraka. Monggo jumeneng sedaya. Ya Nabi salam alaikum, ya Rasul salam alaikum, ya Habib salam alaikum, salawatullah alaik, ya Nabi salam alaikum, ya Rasul salam alaikum, ya Habib salam alaikum, salawatullah alaik, asyaraka al-badar alaina fantafat minhul budur mitla husni mara'ayna qatu ya wajah surur, ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaik, anta syams, anta badar, anta nur, qanur, anta isir wa ghali, anta misbah usudur, ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Shalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala ali washabbi ajmain. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lana. Allahumma ya Allah, kita nyuwun dhateng panjenengan. Kita jamaah pengaosan menika paring ana pangapunten dosanipun, paring tetep iman Islamipun, paring manfaat ilmunipun, paring ana berkah yuswanipun, paring ana berkah rezekinipun, paring ana gampir rezekinipun ingkang halalan thayyibah, kang isa ibadah dhateng panjenengan, paring ana sukses cita-citanipun, paring ana sukses cita-citanipun, paring ana sukses cita-citanipun ingkang dipun ridani panjenengan, sobi kata fadlipun panjenengan. Allahumma ya Allah, kita nyuwun dhateng panjenengan para alim lan para kiai, para ulama, wageto bersatu padu negakaken agami panjenengan li'i kalimatillah. Allahumma ya Allah, kita nyuwun dhateng panjenengan kinegari kita Indonesia menika tinggal bareng ana aman, tentrem ayem masyarakatipun, sedaya pejabat pemerintahipun, so aparatipun paring ana pitedah sedaya. Allahumma ya Allah, kita nyuwun dhateng panjenengan yang tiyang kang ngawas kalian kula ingkang sepah lan ingkang anem, pun tebihaken saking musibah, pun tebihaken saking musibah, dipun tebihaken saking musibah kanis sifat rahmat panjenengan paring ana wilujeng sedaya slamet donya akhiratipun dados golongan ahli swarga sedaya, pun tebihaken saking neraka. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar.
Wadkhilna jannatal abrar ya azizu ya qabar ya rabbal alamin sallallahu ala sayyidina wa alihi wasallam walhamdulillah rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.